Tete ingin anane
Setia, tanah,
Kang Rinance tabuh kebun biru pratanda Sibana temanten pitan jengkar saking papan pelenggan badhe netepi darmaning agesan. Monggo Bapak Ibu kerabat saking Bapak Tahir dalam Ibu Saripin sekeluarga kang badhe atonggo temanten pitan. Monggo melaturi langsung tumuju wonten pepadekan sampun suwantiyo. Ibu-ibu, ya, kerabat, ini badhe nampa temanten kita.
tutup kain.